introspeksi diri ya introspeksi diri. Tapi ojo dingge meksa liyan nampa perbedaan. Beda tetep beda. Sing penting saling jaga. Bedamu ya bedamu, bedaku ya bedaku, tek aku ya tek aku, tekmu ya tekmu. Godhong ya tetep godhong. Oyot ya tetep oyot. Ngono lho. Ora kenek godhong kon dadi oyot, oyot kon dadi godhong, jenenge campur aduk. Kudu paham. Ngomong liyan kon introspeksi diri. Lah nyawang awake dhewe ora ngerti sing diomongne sejatine piye, tur sing dijak omong piye. Kuwi wis membahas perbedaan. Bene beda traisi isen-isene donya kuwi diarani indah. Kuwi mergo enek beda-beda kuwi. Ora usah saling menerima perbedaan, ndak usah. Wis sing penting apa? Iso padha rukune. Lek treke abang, kae ijo, kae kuning. Lek dicampur aduk kuwi engko lek ora bener lek nyampur malah ora karu-karuan. Ngono lho. Bene beda-beda enek nggene dhewe-dhewe. Suwal kuwi ya nggih suwalan. Klambi yo nggih klamben, ora kenek klambi nggih suwal-suwal nggih klambi. Kenek, tapi kuwi engko ya ora pantes. Perbedaan kuwi lek kon nampa kancane ya ora pantes. Beda tetep beda bene. Sing penting iso saling jaga. Lek enek wong sing ngunekne beda ya aja peh ora padha karo kowe tok anggap nglok-nglokne kowe ora. Dia mengungkapkan apa yang menjadi pengetahuannya, kepahamannya. Ya wis titik, aja tok bahas tok pahami mergo beda karo kowe, tok anggap pegel karo kowe utawa ngelok-ngelokne kowe. Kuwi kleru penemumu. Berarti kowe urung nyegara pengetahuanmu. Kowe perlu golek guru neh. Ngono lho. Mbah Abah ki paham kabeh kuwi mau. Mulane Abah tetep mengajarkan perbedaan itu tetap biarkanlah beda-beda. Ndak usah saling menerima perbedaan. Lah nyapa? Wong kowe wujute abang kok kon nampa kuning ya gak iso. Kowe wujute oyot kok nampa godhong. Ya ora kena. Oyot ya bene oyot, godhong ya bene godhong. Awan tetep awan, bengi ya bengi, gak kena awan kon gandeng bengi. Ndak iso tur ora bakal iso.